sasrane oleh kejaba liyamu yen to Ngestina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya, Petro. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungsa. Terus tumbale sinten menban? Ah, kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Lah aku nang papan kene iki wigati bakal mbonto tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon nang Gorengstina. Jumbo karo daeng dewe sing tak tampa yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waliyo Nirmala Temajati mau. Ora liyo mek kejaba kowe Petruk, mula kowe manuta tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kana negara Ngastina perokan Petruk.
Sinomati jagat kinari among Mbak lume mbak ombak ing samudra Kanggeng Hawito dedenceng dencengan Om Nuwun sewu kilurah Kula menika ngantos bingung napakaken dhateng awak kula piyambak Apa ya aku ki kurang nggone ngladeni? Menapa ya Prantawati ki kurang nggone bisa nuju prana marang penggalihing ki lurah? Wis wonten pitung dinten iki jenengan mboten kersa dahar, mboten kersa ngunjuk. Sambate amung sirahe mumet. Enten apa to? Sampeyan mbok yo ngrumangsani to yo aja kaya ngono to kelurah mbok yo paring dawuh terus kula niku dianggep kaya wong liya pendak lenggah dijejeri terus pindah nek lagi teturon sare dijejeri yo terus pindah nek kira-kira Prantawati wis ora kanggo ning kene ana ing Karang Tumaritis Mbok yo dibalekke ning papan dunungku kula yo ora apa-apa. Ora bakal duwe rasa getun geduwung. Ning aja terus meneng bae kaya ngoten niku ning ati rak yo marai lara to kelura. Hai. Rumah saku dodo kok rasane sesek. Sirah nek ora tak koyok pilingane ya mumet. Yo kapine. Wonten menapa ki lurah kepareng kula aturi paring dawuh kalian kula. Menawi wonten perkawis kula aturi paring dawuh ora mbok yo ngendika kaya ngono. Aja meneng wae. Ngene yo. Bu. Bu. Kula wonten dawuh.
Aku janjane iki ora nesu karo kowe. Luwe-luwe aku kok nesu karo Lengkung iki ya ora bakal kelakon to. Wong sing jeneng Lengkung iki anakku lanang siji-sijine. Omah semene pekarangan semono jembare iki sesuk sing kula wentah ya Lengkung. Nek aku duwe anak kok tak sia-sia, mongko biyen jaman kowe karo aku pengen banget duwe anak. Bareng duwe anak kok tak sia-sia iki terus aku wong tua sing piye coba? Ora ngaten. Lah iya. Mula kowe ora usah bingung, ora usah rumangsa tak nengke utawa rumangsa tak jutak kuwi ora. Lengkung ya ora usah bingung. Ora-ora nek bapak sengit karo anak lanang, luwe-luwe aku sengit karo kowe, Bu. Kok yo aneh-aneh ming biasane nek nyeluk Bu ngono wae biasa kok saiki dicengkok barang. Lah senimane? Aku iki wong budaya e. Dadi nek ngomong-ngomong mesti tak cengkok. Inggih. Lah. Iki ana wektu sing mirunggan, aku tak crito karo kowe ya, Bu. Inggih, janjane ana ngopo coba? Aku ki ora gagas kula warga, ora. Gagas kowe ya ora. Gagas anakku Lengkung ya ora malah janjane aku ki nek ora mangan kae ya pingin banget mangan. Wong kowe ki nek jeneng olah-olah wah luar biasa. Petruk ki bejo-bejane wong lanang. Ing atase aku ki ming derajate ngaceplik. Ing atase aku ki ming ponokawan, aku ki ming kawula. Duk nalika semana nampa triman saka negara Ndarawati dilala kok ya dijodhokke Purandawati dadi bojone Petruk. Wah, ayo sing lanang kaya glugu wutuan, sing wedok ayune kaya ngono, mula ora aneh dek jaman bar dadi manten kae. Wah, gedheke do jebol dibolongi tangga teparo arep loro piye polahe Petruk. Ini ora apa-apa. Inggih. Hah, kowe tak critani. Janjane aku meneng wae iki ora mikir kula warga kok, Bu. Ning kowe tak kandhani wae aja kaget. Mergo lelakon iki nek tak pikir-pikir kok gawe pingget atine Petruk, gawe kuwatir rasane Petruk. Lelakon apa iki, Lurah? Dek malam Selasa kliwon ka aku ora turu omah kok. Inggih mboten, lah tindak pundi? Aku sesire. Teng pundi? Parang Kusuma. Aku turu ning nggir segara. Niatku golek wangsit utawa laku prihatin tapa broto. Lah kok mak ler. Ora nganti delok nggonku klekaran ning pinggir segara, angine sembribit kok mak ler. Wah, lekku turu ketok angler banget ya. Inggih. Terus nalika semana kuwi aku ngimpi. Jroning ngimpen kuwi aku weruh. Apa jenenge? Omah iki kok kebanjiran. Mongko omah iki rak dataran tinggi. Inggih. Banyu gedhe mbuh saka ngendi parane, banjir bandang tanpa sangkan tanpa paran nganti omah iki jebol. Lah kok sing gumun jroning ngimpen kuwi kok sik Kelly iki meng aku. Kowe karo Lengkung iki blas ora kena banyu. Ora kesempyok ing banyu gedhe. Gragap, grayah-grayah bingung aku. Tangi gregah ning pinggir segara, kloso tak lempit mlebu warung. Nggih. Apa wedang? Nggih, nggo nentremke atiku. Wis saka kuwi atiku tak nam-nam dhewe, tak pikir-pikir dhewe jane impen iki apa maknane, apa werdine. Monggo jarene wong tuwa padha ngendikake, impen iki nek impen banjir iki elek. Luwe-luwe nek nganti ana sing katut banjir, kowe biasane impen kuwi menehi sasmita yen to wong sing katut banjir mau bakal cepak patine. Nah mula kalau dangan iki aku njaluk pamit ya Purandawati karo kowe Lengkung. Wong iki arep parane nek dina to. Tur Petruk iki umure ya wis pirang-pirang abad suwene. Wis pirang-pirang abad aku urip ana ing alam Padang.
aku duwe kulawarga, duwe anak, kuwi seneng atiku mergo bakal ana sing nyambung sejarahe Petro. Ya to, Lengkung? Inggih, Bapa. Mula sadurunge mengko apa-apa dumadi marang aku, sadurunge mengko ana perkara utawa ana masalah utawa ana apa wae sing dumadi kalawan aku, sing nganti gondol nyawane Petro, aku tak pamitan karo kowe. Kula mbok sampun ngendika mekaten. Oh, menjenengan tansah meger-meger kados mekaten. Weh, sing jeneng mati ku ora pilih nggon. Ana sing lagi nyambut gawe dipadakan tekaning pati. Ana sing wingi jagongan saiki mati ana. Ana sing wingi bal-balan saiki mati ana. Ana sing wingi badminton saiki mati ana. Dadi mati iki manut pesane Gusti. Gusti iki ngedhep saklar pirang-pirang. Jenenge iki. Dadi nek slancine mati, Gusti kari mejet saklar ceklik wong sing nang alam donya klekek modar. Wis ora iso bakal polah. Mula kanthi sasmita kuwi aku njaluk pamit. Lengkung, wonten maring adawuh Rama. Sawah Tegal kae dupeni sing tenanan. Inggih. Kendaraane bapak ki arep omeng Yamaha 75. Neng open ana kae cikal bakal bapakmu iso tuku kendaraan. Inggih, Bapa. Nek ditinggal wong tua ki Sawah Tegal ya aja didol ya, Le. Mboten. Nek iso malah nambah ana nuku tuku dijembarke Tegal karo sawahe. Lha raca-raca saiki anggere ana bocah ditinggal wong tua. Mongko nalika uripe kepomo wong tuane duwe wong tuane sugih, bareng wong tuane ora ana, rumangsane terus apa-apa kudu ana terus Sawah Tegale bapakne do didol iki akeh. Inggih. Mula aja ditiru. Nek iso tinggalane wong tuwa ki dirumat, nek iso digedhekke utawa ditambahi. Ya. Rama, kula mboten saged gesang menawi mboten kalian jengandika Kanjeng Rama. Rama sampun pejah, Bapa. Wis to, rasa tok tangisi. Prontowati. Wonten paring dawuh. Usapen waspamu. Usapen tumetes sing lohmu sing jeneng wong manunggal kuwi ora bakal sak teruse utawa langgeng ning mesti mangsa kalane kudu pisah. Aku nek ana lumpete jaluk kapura ya. Ora ngerti. Iku ora sempun ngendika mekaten. Aku wis ikhlas kok, aku ora apa-apa. Aku wis ikhlas wong aku urip ya wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Mula nek nganti ana apa-apa ning dumadi karo uripku, jumbo karo sasmita impen kuwi aku ora apa-apa, sumpah. Ya mung semedhot kok aku kudu ninggal bojo karo anak. Aku mrene ngono kowe ya ora entuk ati iso nek kowe ronda. Aja gampang dicedhaki karo wong lanang ya. Kula mboten badhe rabi malih. Kangge ngeti ngalaken setya kula kaliyan Ki Lurah Petro. Aku dadi moh mati. Lek kowe omong kaya ngono kuwi. Gedhe tresnamu karo aku. Nggih, Ki Lurah. Ning titara dipun menangaken budidaya. Arep budidaya piye wong jeneng impen ki sasmitane sing gawe urip. Ya wis ngono wae. Saiki aku tak kari ngenteni lelakonku ya. Ngerti? Tenan lho. Ora gareng. Datang po karyo sangkang renemekan Gusti Kelong Rino sak sekarnyo Thank you.
nilar dateng kula. Ae kene kene iki sing warai keseratan. Sing warai aku ngrasake abot iki kene iki. Aku dadi aku entuk sasmita kaya ngono ya, ora entuk mati. Kowe mau kramas ora to? Inggih lho ora. Ambune kaya cem-ceman. Mbok menawi namung dereng kula jungkati. Kersanipun menapa ki lurah kok lajeng rangkul dhateng kula? Menapa saderengipun sedo? Ngersakaken kabetahan batos kalian kula. Aja ngawur kowe. Aja ngawur. Wong arep mati iki butuh suci. Butuh resik lahir batine. Kok malah ngomong kaya ngono lho. Ora kena. Hah? Aku ora seneng nek ngomong kaya ngono terus goreh rongeh karo atine Petro. Hm? Tak anggap aku ki wing uripe mung butuhe mung ngono tok. Ora kudu kaya ngono. Aku ngrangkul kowe iki ora kudu terus ajak-ajak ora. Ana anake barang ngawur. Mbok menawi. Aku wis lowo piye? Wis mari. Ngaturaken njenengan menika kados mekaten. Rama, kula mboten saged dipun tilar jengandika Kanjeng Rama. Menika namung impen kemawon Kanjeng Rama. Sampun ngantos sedo. Ya saiki ngene wae. Upama aku dipestekke mati lantaran Sasmita impen mau tak lakonane. Ning ngene. Nek patine Petruk iki pati sing apik, aku ikhlas. Ning nek matiku mergo mati dikrenah karo wong liya, dibudidaya karo wong liya utawa dijongko dening wong liya. Wah. Petruk isih jumangkah, isih songrem, biyahake tangan kong, bapakmu ora bakal mung trima kaya ngono wae. Sing jeneng cacing ae kepidak menungso ngolet mergo tangi turu. Apa meneh menungso? Menungso kuwi duwe perasaan, nek ana sing arep mateni karo Petruk ya saiso-iso bangga, saiso bangga. Nek cara sapine mbek dijagal sik bapakmu. Nek wis dijagal, dibleh aku pasrah. Berkat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning arga ram kang tumingal. Ram kang tumingal dendeng saengga praja. Hong dereng antos paribasa sami Balwacana. Prawataning begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni Akarya kaget lara Petruk gantung bolong wau. Panalingan lumajaring ratri ninggak jangkani roka pisanan ngong aneng prang proto yuto ngong boten mangling penemban Durna ingkang rawuh. Iya Petruk, aku sing prapta nang papan kene. Iki omahmu Petruk? Nggih. Oh ya wis member karo wujudanmu. Kowe wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolong mripat kowe mono kawan kowe iki mung batur, kowe iki mung wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih mun sak ontene, Mbah.
Mula saya nonton yang nonton ini, kula wis seneng, kula wis bahagia. Betul aja ngangkas yang dhuwur-dhuwur. Dan ini malah kula nyuwun periksa, Simbah Rawuh mriki niku keparenge pripun. Oh, ngene ya Petro. Aku mrapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ke Taman Pegebluk, Petro. Oh, ke Taman Pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinemune ana syarat seranane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Syarat seranane napa? Syarat seranane oleh kejaba liya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya, Petro. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungsa. Terus tumbale sinten menembahan? Ah, kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Prapta aku nang papan kene iki wigati bakal mbonto tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon negara Ngastina. Jumbo karo dawing-dawing yang tak tampa yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waluya nirmala temajati mau. Ora liya mung kejaba kowe Petro, mula kowe manut tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kana negara Ngastina perokan Petro. Kong wonten dawuh Bapa Candhak saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa? Kiyo, Ki Kurawa. Dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak. Bapak sampun tumut-tumut kula ingkang badhe nerajang Kurawa. Rasa. Engko bagus ilang. Kurawa ki wong angkara murka ndak klepetan dosane Kurawa. Mundur. Menapa bapak wantun kalian Kurawa? Lho, aku ki nanti kondange nggih. Lakon apa-apa ki Petro ki nek metu sore glutra Kurawa, tur durung tau menang karo Petro. Mundur kana. Kula kuwatir, rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe sik-sik nom bisa mbok jangkahmu neruske perjuangane bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Ngetel nang jero menaku semangat. Lagunipun sinten? Wah, cah ra nyeni blas. Didi Kempot, anu Didi Kempot. Nggih. Mundur kana? Nggih, ngestaken dal. Kula mboten tumut-tumut rasa. Pokoke kowe kari nyanyi, "Bapak." Nggih, ngestaken dal. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nun sewu, Mbah. Lah kok dadi kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan, nek pancen Petruk kudu dadi syarat crana tumbalen negara Ngastina ikhlas lahir batin. Ning nun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspro. Sampeyan wau paring dawuh nek sekung semedi entuk sasmita. Nek sampeyan entuk sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngerti ngandake jenenge sinten. Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki ngerti-ngerti suara ana Durna, hong ilahing. Awigna natus didam. Pegawan Durna. Ngerti ya, ulun ingkang prapta lan ngejawantah merpeki lawan jeneng kita. Ngastina bisa waluya nang Wonten Majati nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk. Wis, ngono ya. Ulun kondur makayangan. Leper terus mak glundeng. Lho. Mak glundeng. Dhuwur sanggar pamujan ki rak seng. Oh. Dewane munggah ki ora ndelokke nang dhuwur seng nabrak seng dewane. Oh, nggih to. Ini rak mesti penjenengan priksa kayangane ngendi. Lah wong jenenge wae ora ngerti kok takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe pon alar. Jenenge wae ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba. Mula aku rasa dadak kakean gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngastina. Nek kowe bongo sembadani, nek kowe budi mesti bakal tak rambungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jagalin. Upamane kula menika manuk mang oyak-oyak sik, mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Yen Petruk isih cetha bocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhun iku ora bakal wedi. Lho, nek ngono kowe wani karo
Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dening pangarep Begawan Durna. Aja kelakon dadi tibani jaya kawijayan, kelakon dadi bantene negara itu. Glajul rai. Bisa mengaruh sampeyan tak? Nek omong ro Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ora melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula kakang anu adi sapate harus sing ngene kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng omong saking cepet iki ra iso kualik bareng tak? Kartosiwa? Kartomarmo. Kartonamo? Nuwun paringan jauh. Petro dicekel bondo tangane kringcong sikil bagi pangunjaran. Oleh senengkel Petro, gunane apa? Katane Jaya Kawijayan. Sediko ngistakan dawuh. Mangkat li nuri iki, Pak. Yeah.
Sihan. Bapak kuwi Petra bergugung untuk waktu ragilum di Boyong Negara Ngestina malah Kurawa bubar mawut ora karu-karuan nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus mergosok opokal gawene Petra kandang bolong kowe ora iso nyekel Petra ora jumbo kamu sago karo Bekawan Durna oh banyu suci perwito sari tak jaluk kayu gong susu ingangin tak jaluk kabeh yang tak duwe tak jaluk kabeh. Wah. Kaya ora jejer daratan lho anyepe kaya ngene. Wah. Yo wis seminggira. Wah, Petro, aku sing teko. Petro rasa dadak dikabari kowe teko. Jlek langsung kok seret Petro. Lah bocah ana barang ta. Wong kok arep nyekel kok dikabari. Antene mlayu malinge. Kowe arep cekel, engko rebo sore arep cekel. Asal sae iso wis minggat. Senengane kok aneh-aneh lho, langsung wae. Yo, paranane Petro. Atur ke bekti kula kunjuk den. Yo Petro tak tombo. Enten apa? Kok sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok sering mriko? Moko kula ni bar gelut kare Kurawa, kok sampean mak jedul. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perbeki karo kowe. Terus? Aku kok nyekel kowe. Maksudnya? Aku tak didawi supaya mbodoh tanganmu ngerincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina, Petro. Aku njaluk ngapura. Yen to anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku, guruku kudu tak estokake. Mula aku kudu mentolo mbondo karo kowe, Petro, aku njaluk ngapura. Kayak ayar kaya ndara sengkaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malah kerik ning ngarepe Werkudara. Mangiriin, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep tok pasrahke karo Begawan Durna cekelen ora apa-apa. Lah nyuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundhat-mundhat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi warasane Werkudara karo Petro, ha? Wah, wow, ora basa. Ora basa. Basa kok apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan ketemu karo Durna pirang taun? Terus Petro lek ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan ketemu karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilahirke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh ro bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kancan iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni, terus tak sendikani.
Werkudara kae mateni terus terus ngendikani apa mbok anggap bener? Ha? Apa wis bener gawe Durna? Wah. Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petruk kae sapa? Petruk iki piye? Petruk iki ngoyong ana, petruk iki kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Amun sampean iku rumangsa sampean sing kaikilmu kabeh Durna. Heeh. Sing kae kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing kae ngelmu apus-apus ning pasar sapa? Iki iso urip ning di papan, mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan, ora masalah. Gua apik apa? Gua weteng. Weteng nek ngleh ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane dreming. Dreming dengkulmu mlocot kowe. Iki ora dreming iki serius. Wose kowe gelem lak bondo apa ora? Petro menungso ae, Den. Arep sampean mun tegel kali kula terus mau nek mang bondo. Kula mau nek dibondo. Ora gelem bak bondo tak rudo paripeksa apa kowe wani karo Werkudara. Pun sak niki tak jajali. Kira-kira nek Petro musuh Werkudara niku menang sapa? Yo dijajali. Wah, edan ora edan serius iki. Arep awake gedhe kowe ning kowe gedhe glombyor. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe yo kae nek men glombyor apa? Apa arti diratke ngono ya ra iso. Cilik iki nek kenceng wah. Sias-sias-sias. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Idak mutar. Wis, nek ra mlayu cilaka iki. Dan Andra Werkudara ning ngoyah tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Mlumpat kali doyak kali. Doyak mlumpat kali. Mlumpat bot, mlumpat kono. Wah, ana. Kedane. Aduh. Woo. Ana sapa-sapa. Sare sare sare. Sare sare. Iki rak Petruk to. Kandang tekan kono ya. Petruk. Petruk. Pono kawan. Bi. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungunen apa? Krungu kula niku. Petruk ae. 12 ngono. Sampeyan nang ngendi kok ora nganggo kanu to? Apa sing apa jenenge iki? Ora nganggo napa? Sound control. Kengebasen suarane. Mesthi lho kowe iki anggere ketemu aku mesthi kaya ngono kowe. Ayo kaya kanca. Ora ngusik. Kowe kok teko-teko nglikar iki ngopo? Lah, malah kepasang yogya katuju ngene to. Kula nek ngrasake lakon kula ning bingung. Lho. Kowe kok terus nangis iki ngopo?
Lho nak cerita ya. Ya cerita, cerita. Mengene nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Wah sengit takone ngono terus iki ngene-ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kenala lakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lakon sing ora preso. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ra ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula thok. Ngono kuwi to, nggih. Lah ngimpi dek kapan? Selasa kliwon. Nendi marang Kusuma? Ulah kuwi le sesire kok nang kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku telu. Keli niku loro, kula tuku metune kualik. Kaya jaidan kaya ngene iki ora entuk lanange negara. Ya, nggih. Menawi isih ana sing dodol, tesih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Ah, bareng niku. Ah, kula niku kok ngerti-ngerti ketekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak kringcung sikilmu tak lebokke pakunjaran mergo ngestina ke taman pegebluk. Agane Durna sing muni ngonten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah. Kurawa tak ajar, tok ajar. Nggih. Kartamarma kalah kali. Satama kalah. Dursasara Melayu, Durmagati Melayu, Citraksa, Citraksi Melayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petro kok ngalahke Kurawa? Wah. Nek sampean niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa maune nek Petro metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Lah sampean lah nek dolan kurang adoh sampean. Terus-terus jlek. Apa kuwi? Mangkirin toh. Aku senengane nek ngono kae wegal lho, senengane aku negati ngono moh aku. Jlek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Lah sampean ngerti toh? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Heeh. Barada kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampean ning ngendika? Lho, Werkudara. Ngono. Pas banget adegane kok. Kene wis ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha wis rampung. Terusno, terusno bar kuwi tak tapuk. Nggih ora anuk nesu ngono, njur senengane nesu ora. Ndara Werkudara niku jempol dadi kongkonane Begawan Durna. Werkudara kuwi. Ah, sip. Nonton niku. Suasanane niku kecekel nonton lho. Iya. Angge Werkudara niku Petro. Kula Den, kowe manut tak rangket tanganmu. Hak grincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku. Nesu lho. Aku dadi karep nesu kok nesu kaya Ndara Baladewa niku. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi ane kula, aming sak kula. Lah iya. Wong bengok-bengok nganti telak kula lara. Kula kok tetep kudu tak rangket. Lho nek pancen ajeng rangket kula, kepaksane kula wani karo sampean. Yo tambah lara. Jies. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Bubar. Moh aku omongan karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke niku maksude? Ngono lho. Melumpat. Nggih. Melumpat niku karo nendang kula. Lah, tembunge iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang ki beda. Mula penemune wong sing nampa suaramu mau, sikile duncalke ki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono to kuwi? Nendang. Ndara Werkudara nendang. Terus kula mlayu. Mlayu ngalor tut ki mlayu. Mau ngidul tut ki ngidul, mlayu ngetan tut ki ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul ki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor nggih, ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku omone kula
niku Doyantoro Werkudara. Wala. Apa? Are ngopo? Kok njur ngene iki are ngopo? Iku upama padha karo aku ngono. Padha-padha lekere ngono wis tak. Diselatrak. Ngaten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndrawati teng riki niki. Lah iya, terus kula matur, sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng di uncali sikile Ndara Werkudara. Terus sinuwun Ndrawati ngendika, "Lho, sikile iki bisa kok piye?" Ngaten niku. Rao ngaten niku. Ora guyu. Ora arep guyu. Den apa? Kula ditulungi, Ndara. Kalau ditulungi, nek kalau mboten ditulungi, kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun? Aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek wahyu katon terman. Kaya katon terman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki kok katon terman. Kok aja mbadar iki to. Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus. Ngene wae, andum gawe gelem ora. Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe pantene Werkudara mbok ya wis. Tergunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nono Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cange. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sopo kae Petruk? Ah niku sing urun. Piye? Niku sing urun. Anane wayangan iki niku sing do urun niku mulane dijerke mboten apa-apa. Sak karepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Ah krungu ora wis diwangsuli kok sago ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Kok njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe, tak gaweke saka petelmu. Nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk. Nggih. Meneng bae. Lah kalau ora omong ming sing sot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku iki arep tapa broto arep semedi. Ora rak ngaten ayo. Bisa dijongol ini untuk matus nonton lah ya. Edian kok ini mangan apa ya Petruk? Wah, orang umum ini orang kita rampungnya udah rampung-rampung mandi pangesin yang nonton Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ijal wujuding pedhel ana ki lha Petruk kan rombol.
Isin iki. Kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Masalahe ngopo? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan iki sing sir-siran. Prantawati niku ayu e, putra panjenengan niku ayu e. Wis ora. Prantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samono persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilok kegah kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gal. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono e. Cilok. Petro edan mlayu kok golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petro saka Pethel. Kula wonten dawuh. Kowe nang kene kok nek digawa Werkudara manut ya. Nggih. Aja bali nang omahe Petro. Mboten. Aku antemin diasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, mriki tok kemlimen nang omah kok gawe petel-petel diasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Wadah aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora? Gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos iki lurah. Hei, wah mriki mampir di tono. Jiar. Aku wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja gugu Petroke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manut to. Oh iya, ngestokaken dawuh sih nuwun. Ndara dadak mlayu. Wah, kon manut yo angel. Nyuwun ngapunten ya. Ya gilok-gilok etok-etok niku yo nganggo moh barang kok njur langsung pasrah rak yo ora tek apik. Klewo-klewo ngoten. Itu, Nun. Gowo ning Ngastina aja kumbi aja selapon derek mati urip derek sampeyan kula pokoke.